Nuwun Paman. Nyadung dawuh Paman Patih Harya Sengguni ngawe sanggaring para putra-putra Sata Kurawa man. Kula ingkang putra ing Banjar Jungun pun Dursasana. Kepareng sumadung dawuh. Menggamra putra wigatosipun dene paduka ngawe sanggaring para putra Sata Kurawa Paman. Iki Paman kula jumadung dawuh Paman. Ingkang putra Padrema Gati jumadung dawuh Jimbalan paduka Paman Patih Harya Sengguni. Kepalih badhe paling dawuh menapa caritanipun badhe
Dawuh menapa kuwi putra pola sada kula wonten palebatan kali kadhepil punika paman pati ayo diguni. Man. Keruan. Nggih. Keruan. Iki omong apa? Nyadung dawuh, Man. Ya. Lanjut iki. Awi gak. Iki omong apa to? Wigatose napa? Wo. Aku dikongkon Kakang Durna. Hah? Kowe iki omong apa? Aku dhewe ora weruh. Kowe iki kok senengamu kok ora. Nyaduk kamu Man, timbalan paduka paman Patih Arya Sewi. Ingkang putra Panjenengan Cimadu Grawuh. Ya. Paman kowe ingkang putra pun Kartomarma Cimadung Dawuh. Iki paman kowe ingkang putra pun Sotemu Cimadung Dawuh. Wah tak watu. Wah tak watu. Rian. Paman Patih Arya sesengkuni. Kakak pareng engkang putra pun Citraksi. Kakak pareng cucu Madung. Dawuh paman. Aja kaget kowe kabeh tawi. Mergo aku oleh mandat saka Kakang Durna sing wigati. Gandeng Kakang Durna ora iso mboyong Semar mergo diadang-adangi dening anake ya kuwi Bagong. Dawuh saka Kakang Durna Bagong kudu dirangket, digrincung tangane, digrincung sikile, dibondo tangane, dilebokke ana ing pakunjaran. Mula kowe kabeh tata-tata samapta ing gati sawega ing diri dina iki mangkat ngrangket karo Bagong, ngrincung sikile Bagong mergo wis wani karo Kakang Durna. Bocah-bocah Kurawa kabeh sikra kang bala tumingal prangat sampo samya meteli. Oh bola dawuh ya kurang gawean timen. Bau samban dawuh kalih kula men pun Bagong tok wae. Kula cekele beres. Dadak nglumpukke Kurawa 100 barang. Ngrepoti man. Wis sing baku kowe mangkat dina iki. Nggih. Nyun pamit madal wasilan ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyun pamit Paman Patih Arya Sengkuni kula badhe majeng wonten ing pabalatan. Ya sing ati-ati. Nggih, megane boten ngaten. Iki mengko Bagong lak saya ndadra.
Oh. Oh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe kelar iru wang-wang Pak Setyaki ngaglah bergagah kuyundra menang kaya gendewa marat soto manak jaran apa-apamu wah ngenyek karo aku iya menungso ratatanan Bagong nyengoh ngono piye semua lho kok swatama areng apa we mesti dikongkon bapakmu to we kon ngrangket karo aku mergo aku wani karo bapakmu wela dalah dasar para nyata ya nya rangketen nek iso rangketen wela dalah keparat edan Kurawa 100 dampyak-dampyak ngono ngrangket Bagong ngrincung sikil mbonto tangane Bagong bakal tak lebokake pakunjaran sebab apa Bagong wani karo bapa Begawan Durna ayo mulo gage manuta Bagong rangket kowe bakal tak rangket tak krincung sikil tak bonto tanganmu tak lebokke ning pakunjaran siap wis sasat ison jero langit waton iso ngelangkai kuandane Ndara Setyaki lho aku lho wis aku nyengkuyung bapak ya wis kowe menengo wae rasah cangkeman cangkemmu kuwi hus wela dalah bocah wangkut wae ayo sotomu kowe gelem bali ora sesuk ora bali saiki ora bali ora balik lakon kendaratane Raden Setyaki yo tibakno ning dadang apa kelakon kowe ra endo tak tebuak dadamu lakon dadi randha bojomu Singalena prapteng lalis ana ing kene marganing patimu Swatama wayang anyar temak jegal
edan kalungan kaya ngene barat. Aduh, sahabat to. Sanjak sirahmu. Ya. Aduh. Mati sahabat tatanan kowe. Dumeh wayange dhewe njur sageleme dhewe. Ya, kowe kuat nadahe pusakaku. Ayo wak gebuke cengel murah mati dening aku aja diundang Swatama keparat. Wah, melu-melu nyaut kowe ya. As. Wah, edan. Wah. Edan. Edan. Oh. Woi. Oh. Woi.
Bejah kula paman. Satama mungsuh Bagong kok kalah. Sanes Bagong ingkang kula mengsahi. Lha ansur sapa? Karang Kademel ki anake ming Ponokawan. Mboten. Nyatanipun wonten ing mriku wonten Sentyaki. Sapa? Sentyaki. Senopati Ndrawati ki tekan Karang Kademel. Iki, paman. Njur kowe menang kawon. Oh, elek mundul, Catama mundul. Iya. Wah, jan edan, paman. Kula piyambak perang Godo. Kula sautke Godo, kula pendhetke Godo, kula antemke sirahe mboten napa-napa. Mboten tumomo bareng mriku nyaut Godo. Godo kula tembak-tembakke ki apa? Lah jenengane lah. Tutuk-tutukke. Ih, tutuk-tutukke. Godo kula disawat medun sirah kula dituk ning sirah kula. Aduh, buyer kula man. Wis kana mundur iki kula sumanggaken. Wela dalah iki kok Kurawa kok duting gruduk kok sing eneng kene ming aku karo Durmagati duting gruduk nendi ya. Kayae kok mangkat rono ning mbuh nek gur bali rono. Kurawa ki arep karo Ponokawan Widu kalah do jirih-jirih. Aduh pejah lho paman. Kartomarma mungsuhmu sapa? Dereng ngantos kula menika tanding brata. Kula nembe maju kemawon. Weruh Godo ibur. Welah. Godone Setyaki kuwi mau mbok bilih ngaten. Usatama mungsuh Setyaki kalah. Wis kana mundur iki. Pun kasumanggaken paman. Heeh. Durmagati maju. Lah ngapa? Kesel. Mbok ya maju pisan-pisan. Allah. Jajake balik ki. Iya wis kanggo kowe siap. Wis kana Setyaki disumbari. Ya. Pun mang rada sumingkil. Nggih. Ndak keneng tangan kula sampean cemaput. Iya. Ngono lah. Oke. Setyaki Ponong Parat. Bagong ora pok wenehke lho aku. Maju mrene. Piye? Maju mrene. Aku kon rono. Iya. Aku kon maju. Iya. Njol sing kipel sapa? Ora sah licik maju mrene. Siap kowe lah dalah. Amuk jula mlata, jaya mlata Setyaki kowe wani mungsuh Durmagati kowe iso menang mungsuh Durmagati tangeh kelakone cepak pulunge. Ayo maju mrene tanding yuda karo Setyaki. Mati drang kuning kene mergane patimu drang tak. Wedhus tenan ora. Sumbar galak-galak kok tak delok tak sawang sumbar mawinga-winga kok dlang tak mlayune ora rono malah rono saedan ora. Kaya iki sapa sing ora maju? Kula man. Sapa iki? Taksa. Sapa? Taksa. Citraksi po Citraksun. Pun padha mawon. Ya wis maju kene. Untel panas. Mungsuhe Setyaki kowe wani. Wani. Iya. Wani tenan. Wani man. Tenane wani. Nggih. Wis maju kono. Mang sepikir? Iya. Kula tak nyumbari kalih Setyaki. Iya. Sepikir inggah mriki. Ya. Wong tuwa kok dikon nyingkrih sak geleme dhewe. Setyaki. Citraksi Ponong Parat. Kowe ngobrek barisaning kuku Rawa. Iya dasar para nyata. Lho kowe wani timen apa aja takon dosa lakon tinjung akhirat nyawamu dlang tak
munyuk cah kae. Ana wis sumbar kaya ngono kok ngonekke lasem Solo kok sing digebuki. Ih. Ngomong Kurawa 100 kok sing pekok 99. Ora ana sing maras babar blas. Lah dalah Kakang Duraka sumanggaaken Kakang. Durna panaringane rala macaring ratri linenggak canggane ra kapisanan aning marang Brantayuda ngapa kowe kaget? Kowe mesti kaget nek sing maju Setyaki krungu suarane tok krungumu mesti Gatotkaca. Lole ora lole iki tenanan iki. Iki urusane sampean karo aku. Nek sampean ora gelem mendho paripaksa kula minangka seksi keamanan dan ketertiban Karang Kadempul. Kula ora trima nek Karang Kadempul nggo jak-jakan menus kaya sampean iki. Wah, menungsa latelahitan, ora latelahitan iki tenanan iki. Wes iki urusane lenang, dolenang, ijen do ijen. Ora ana Setyaki, ora ana Kurawa, enange ming Durna karo Bagong. Minggir. Iya. Sampeyan minggir. Iya. Ndak kena sikut kula. Iya. Semaput sampeyan. Iya, sak karepmu. Heeh. Kono minggir kono. Saiki nang kene enange ming Durna karo Bagong. Apa kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Sundamanik? Apa kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Bedor? Pusaka apa kowe? Weh, urung ngerti kowe iki ampuh tandange. Aja ben-ben tujepke dadamu ora glebak. Aja diundang Bagong. Menungsa ora tataran kowe wani karo Bekawatuna, wani wae kedhise aku ora wedi dur. Nek karo kowe iki aku ora nek wedine. Tampan ana pusakaku Kyai Sundamanik. Ngose ngene tak jarwani. Sing jeneng pusaka kuwi tumamane saka sing kuwasa. Tegese sing duwe fitrah pusaka tersebut. Nah sing gawe urip ngeparengke Bagong iki mudhar saka tanganing Kyai Sundamanik ya berarti bener. Dalan patine Bagong ki mergo Kyai Sundamanik. Nek sampean nganti Sundamanik tampake dadane Bagong kok malah gur mentul-mentul. Malah sampean kewirangan Gusti urung ngeparengake Bagong tumekeng bakti. Pusakaku ki Digdaya ya mergo obat. Areng apa kalah karo sing alami-alami. Wes sampean ora sakokean perkara wis. Ora sakokean apa jenenge gunem sing tanpa guna. Jor sermu piye? Nek kowe ora kuat nadhahi pusakaku. Kene ya bukane aku ora kuat. Aku ki tumindak seneng aku nganggo akal, ora kok nganggo akal. Ngono lho. Tumindak ki nganggo akal, dirembuk tenanan. Adanto aku karo kowe iki mungsuhan tenanan. Duwe mungsuh lahir batin, duweni rasa sengit karo sampean, ning kudu dirampungke kanthi cara sing halus. Halus ora gelem kasar, kasar ora gelem diaci. Aja piye sampean? Adu kapinteran, iya
iki Mas Bagong SSN. Sarjana Durjana kuwi ya. Ayo sampean ngejawa. Oh, aduh kepinteran ya tak ladeni. Kowe sik, aku sik. Kowe sik wae, kowe minangka sing di omah. Iya. Iki mendho galake Durna. Mendho udan kaya. Balamu wis bali kabeh. Heeh. Saiki tak takon. Pak Boletus, tapak kebo sikile 100. Kuwi gampang. Lek lu telek ning alu, ayo wis tak bedhe kabeh. Waduh, apa ya? Saiki ngene wis. Apa ya? Tak takoni, iki nek tanganku megar. Ngene iki ngose iki nek ora ketok. Mergo niki ana sandi Morse. Jroning tanganku megar ngene iki ana kata sandine. Apa kuwi Pak? Iki nek tanganku megar ngene iki werdine apa? Apa kuwi werdine? Stop alias huprei. Carane ning prapatan iki lampu merah. Njur werdine kepiye? Lah nek sampean sing nampa iki mongko sampean rande SIM bayangno. Kepiye perasaan sampean? Ngarep ana polisi, mongko sampean bar kelangan dompet. SIM atas nama Untung. Sampean perasaane sampean piye? Nono Pak polisi prit ngoten iki. Aku wedi. Ya wedi. Kudune puter balik. Ning gandeng aku darurat wigatiku ki pancen penting-penting tenan, aku ora iso puter balik. Nah, karena aku wegah ditilang. Lah nek sampean wegah ditilang, sampean ya uga kudu nampa cagak listrik. Darurat. Mau aku wae. Mas, bagian kula ya. Iki ben biasane Cen Durna mungsuh wong Pandhawa niki gayeng. Saya terus Bagong. Alhamdulillah kula le nyuwara ora ngrekoso. Iya. Arang wong ngrungokke lho. Iya. Kudune aku wis ora digawe kurang ngene iki. Men para miyarsa ki do penasaran. Setyakine versine dalang iki nek nganteme Durna kepiye? Mun saiki digawe penasaran tahun ngarep iuran nanggap meneh. Lho. Berpikir bijak. Oh ya wis. Sak gelem sing penting bapakmu kelakon bangun miturute para kawula. Lah ya wis kok sowan bapak nggo Den. Yo. Kakang Durna kados pundi Kakang? Sekawit kula sampun adu arep kaliyan Bagong, kula niatipun menika badhe adu kadekjayan. Adu atos sing balung ulut ing kulit. Nanging nyatanipun kula kalah pinter kaliyan Bagong. Wela dalah. Sampeyan dinapakke, kula iki nemeng dingaten iki. Tanganku ki megar werdine apa? Iki werdine lampu merah utawa stop. Nek sampeyan ora ndesim terus sampeyan apa arep nekat wae. Mongko sampean bar kelangan KTP, kelangan SIM. Kula ditapuk cepek, kula mencelat mriki Adipati. Kula mboten saged mboyong kali Semar. Wela dalah nyimpang marga Kakang, golek srana liya supaya Pandhawa ringkeh kekuatane. Aku Adipati, monggo kula dhereke kula jak teng papan sing paling bener Adipati. Inggih Kakang.
kenang kening ding kenang kening tak tutak mbok apa tak tutak mareka den prayitna semuriris eka balik Titiyane kandayane Trisanya Purnama sasi Bagong joget-joget pun Kurawa pun bubar lan Ndara Setyaki karo para lancur-lancur Pandhawa wah menika gandeng bapak menika nggadahi gegayuhan mongko bapak ngendika wong sing duweni gegayuhan kuwi pacobane mesti tumpuk matumba-tumba mila kawontenan-wonten ing Karang Kadempel menika sak menika kula sterilisasi kuwi tegese kula amanke kula pasrahke kalih gentho-genthonipun Ndara Setyaki Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena menika sampun saged merantasi ya wis watana ora gawe gelo kuciwaning para bendara mboten mergi sampun kula saira kok Samsu Wah, aku penikmat Samsu padake Rama. Pun sedaya sampun merantasi. Ning iki ngene to, Le. Pripun, Pak? Jroning aku mbangun miturut iki mbutuhke syarat srana ning abot. Ning sing iso nglakoni lan sing iso mangkat mung kowe. Lah sampean aku dhewe ora iso. Mergo aku dhewe wis sumpah aku wis wegah munggah ning kahyangan. Lah napa to? Syarat ranane supaya bisa kelakon anggonku mbangun miturute para kawula sak negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat srana ya kuwi wujuding winih pelemper tangga jiwa lan jambu dipunirmala lho Le. Arep sidhem permanem tanana beneng walang alisi ku nganggo sung paham ora wae nane ora gleceh srane lah pelemper tangga jiwa menika wontenipun pundi mongko kuwi mapane ana ing kahyangan lah aku ki pinaringan sasmita saka ngersaning Dat Kampurwaing Dat sing bisa njalukke utawa nyuwunke wujuding winih pelemper tangga jiwa kuwi ora liya mung anake Semar sing ragil sing jenenge Bagong sing bakal dadi duta suarane wong cilik suarane para kawula supaya digatekake karo dewane lan karo Ratu Gustine mula to Le kowe aja abot atimu kowe aja wegahan kowe aja males nek diutus karo bapakmu mboten mergo iki ora mung tak nggo srana mukti awakku dhewe ning iki uga bakal kanggo syarat srana muktine kawula sak negara Ngamarta to Le lajeng mekaten kula kedah mangkat benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkata dina iki ninggal ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik mangkata ning Kayiwangan Suralaya to siap
kita. Khusus. Ora wayahe kok senane. Apa ora to? Ora. Ora. Ana pamundutan apa? Ora sak geleme dhewe. Nang omah iki senane ya wis. Karo nunggu kabul kawusanane Bagong. Role. Kowe nindakno kewajibanmu. Siap. Kowe goro-goro karo Gareng. Aku mengko tak teko kari mergo ana sing kudu tak urus ning kelurahan. Oleh siap ngestaken jawab Bapak. Jelas keterangane ngene iki. Guru kon budal ning Suralaya tok nggone ngendi aku dhewe ra roh. Jane piye bapake jare dewa. Wah, nek aku ngetan mengko jedule segara, ngulon segara, ngidul segara, mergo asline pulau Jawa iki dikepungi segara. Ning ya ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah, wis. Wong ki nek pancen agek ketrima uripe kudu diteter nganti kaya ngene iki. Ya. Tak suwunke karo sing gawe urip. Muga-muga Bagong anggone goleki Kayangan Suralaya papan dununge ana ngendi aku iso dituduhke. Awale aku eneng kene. Aku ujug-ujug teko ning Kayangan Suralaya mandi ucape keluar Bagong. Mendak alun toto trapsilaniro ibu sanyatane
aja makenas kamira kalih pisan minangka purwakaning kandha imbang-imbang ana tan sami kejawi amung mlaring kayiwangan Suralaya ya jungkring saluka ya paku jamur anenggi pilenggaipun nalendraning para jawata dewaning para dewa mring kayiwangan Suralaya anenggi Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Caturbuja ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Bathara Guru kocapeng mangke wonten ing telenging Bale Marti Kundha Manik Sang Hyang Jagat Girinata ngawingkeng Raka Jawut ing sidhe pangudal-udal anengge Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Resikane Putra Kuraga paninggalé Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Resikane Putra kocapeng mangke dupi kawuningan ingkang rayi Sang Hyang Jagat Girinata ngawe dhumateng Sang Resikane Putra kocapeng mangke didhem jinemadyan ing kawontenan Bale Marti Kundha Manik bakal kawiyos sing pangandikan keng dereng kawedharing lisan Sang Hyang Jagat Girinata Sinung mati caket kinari mong mbak lumembak ombak ing samudra ono ono bale lumut ambra kenggeng awito dinjeng-dinjengan Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Kakang Narada Kakang Resikane Putra alah dalah merkencong warudayang pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe di alah dalah paduka kami ingkang ngrokeng sithik pangudal-udal catur netra wonten ing telenging Bale Marti Kundha
Samenika wonten wikatos menapa Dri Paduka nglempaken sartanipun ngawe ingkang ngroko ing sithik pangudal-udal. Badhe wonten rembag punapa Adi Guru? Kakang Narada. Purapi cekak aos ki wala Kakang. Guru-guru nering Kayiwangan Suralaya sampun wonten tigang candra menika kula raosaken. Nanging sareng kula wastane wonten ing alam Janaka utawi wonten ing Madyapada menika mboten wonten bab-bab ingkang saged anjalari dumados sing gara-gara wonten ing Kayiwangan Suralaya menika Kakang. Mila ingkang rayipun Manikmaya nedya nyuwun iga pertikel sartanipun nyuwun pamrayogi kados punanggen kula badhe nambak gara-gara ingkang mapan keng sumundul wonten ing Kayiwangan Suralaya menika Kakang. Kakang Narada. Alah dalah. Nggih, kula sambut tanggap. Kepeksa kula ugi kedah matur sinaosa gulu kula gatel-gatel. Awit kathah kewan-kewan ingkang sami mabur nggih awit karonten Jawa. Inggih Kakang. Nggih. Nggih Di Guru estripun wonten bab-bab wonten mapinten-pinten perkawis ingkang saged dadosaken Kayiwangan menika gara-gara ingkang saged dadosaken Kayiwangan menika horeg ing pasulayan. Inggih Kakang. Sepisan inggih menika wonten Brahmana ingkang anglampahi tapa wonten ing Madyapada menika utawi wonten ing alam jagat raya. Inggih. Kamangka sedyanipun menika mboten saged dipun jinangkung dening Brahmana menika kala wau. Contonipun duk nalika Arjuna kemawon, Arjuna menika sanes Brahmana, Arjuna satru ing Madukara wayah Paduka. Nglampahi tapa wonten ing Telengang Alastik Brasara. Setemah dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan Suralaya. Menika dadosaken sabab gara-gara. Inggih Kakang. Angka kalih. Wontenipun lemah sangar kayu waing wonten ing Madyapada. Inggih. Menika dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan Suralaya. Nanging sak kula taliti wonten ing alam Madyapada menika sak menika mboten wonten wujudipun lemah sangar tuwin kayu waing. Tartentu menawi wonten sampun dipun bedol dening para Jawata kinarya ompaking Bali Marti Kundha. Inggih Kakang. Ingkang pungkasan ingkang saged dados sabab saged dipun wastani dadosaken gara-gara teng Kayiwangan Suralaya mriki menika wonten titah ingkang gadhahi utawi ndarbeki pepinginan nanging pepinginan menika kalawu sak kalangkung kabisanipun titah menika kalawu. Pepinginan menika kalawu ngluwi dumateng sing dihisane titah menika kalawu. Sing kudune titah menika ora mampu ning dicandak-candake dimampok-mampokke. Menika dados sabab tiga perkawis menika dados sabab gara-gara teng Kayiwangan Suralaya. Inggih Kakang Narada. Inggih. Nanging menawi kula midhanget ingkang dados sabda tama Paduka Kakang Narada. Kok kula mboten pitados Kakang. Kados pundi? Jalanan Jawata menika mangertos saderengipun winarah Kakang. Panjenengan kok kula suwuni priksa malah namung maringi priksa bab-bab ingkang kula sampun mangertosi. Lah iki wonten bab-bab menika, wong tigang menika ingkang dadosaken gara-gara teng Kayiwangan. Lah napa melih janjanipun? Menawi mekaten menawi kula amestani Kakang Narada ingkang kirang awas sartanipun kirang pratitis amargi Kakang wonten ing Madyapada menika sak menika katon tentrem ayem kemawon. Nanging sareng kula teliti wonten ing Kayiwangan Suralaya wonten titah ingkang ngabiyantara minggal ing Kayiwangan Suralaya Kakang. Yana Dewaya nuntun nama ngamrang ngaprangas padha ser-seren irowang oh ketinggal gegering Jawi sak Jawi ning Bali Marti Kundha nggih kelurah bageng kang ngabiyantara sawanten kesaring Sang Begawan tawi Sang Para Guru.
Kita kang kinarya wangsit pindha kumbang angat saping tawang suso angin suso angin ngendi nggone lah dalah rak tenan to apa laras ingkang dados pangandika paduka Adi Guru menika wonten Tidak Pujangkara ingkang sowan kabiyantur mangkersanipun Sang Hyang Jagat Girinata. Kula lak sampun matur to Kakang. Iya. Panjenengan ingkang kirang awas lan kirang wasis. Nggih ngapunten jalare kula menika kala nembe menggalih sinden kaya. Menjan menika sampun sepuh kok kados mekaten to Kakang. Sepuh-sepuh kok. Pengen menikmati jiwa-jiwa muda. Iki kok kaya radio dengkul kita kuwi ra. Omong pisan kok omong wae. Kok kaya Harmadi ya. Omong pisan ora entek-entek. Ning malah mboten apa. Sampeyan ngoten niku malah sae, Mbah. Mbah dengkulmu kuwi. Ulun dewa. Wah. Dewa to? Waduh, iki kok Bagong, kenal kula sebule. Iya Bagong, kita lungguh aja kanthi gleleng kaya Wah. Pancen mriku sampun dados wantak mantun kula, Bulun. Ayo gendere muni gendere. Selak anggi kangen suarane genderane. Alah. Lah dalah aja kita aja sakarepe dhewe, sakarep kula. Sampean sinten Mas? Nuwun sewu kok astanipun papat. Kita aja sembrono, kita aja kladuk wani kurang geduga. Kok Wita niku sinten? Kita. Kita niku sinten? Kita kuwi kowe. Ora iso. Jeneng kula niku pun apik-apik Bagong tekan kene kok diganti kita ora iso. Canggih wae suwe rantek-entek kali. Bagong, nun. Kita aja kladuk wani kurang geduga. Iki ana ing papaning Kayiwangan Suralaya. Lho ya apa sih, Cak? Suralaya dudu Surabaya. Nun Suralaya budak. Iki kaya sing dingendikake bapak mau. Lah, napa jenengan pikulan bukulun? Non ngapunten kaya Ulun Bathara Guru. Ulun niku sinten? Ulun kuwi aku. Wela dalah. Ulun kita. Kita kuwi kowe, ulun kuwi aku. Kita lan ulun urip dadi siji. Ndak segere. Lah lekas. Sapa kuwi Bang rencang kula? Niki nembe bel-belan leh kula. Gender we video col. Gleleng keparat. Kita aja sembrana lho Kak Bagong. Ulun Bathara Narada. Berarti sampean kali niki padha-padha le ulun. Wis ora rasane kek wigatimu apa sowan mrene? Sampean Bathara Guru? Iya, ulun niki adine Kakang Semar Badranaya, bapak kita. Wah. Bekti kula konjuk balik. Lho. Aja neranyak lho. Sama adine bapak? Iya. Nggih mergane kula tau krungu-krungu cerita nek bapak niku ndek adi dewa. Jenenge Bathara Guru, bapak Bathara dosen. Ora mangkono Bagong, ulun dewaning para dewa. Lah nggih kula bapaking kepala keluarga. Wigati apa kita sowan ngabiyantara ana ing Kayiwangan Suralaya Bagong. Astunipun menika ngaten. Dinten sakmenika bapak menika menggalih babakan kawontenanipun para kawula sak negari Ngamarta, utamanipun kawula ing Karang Kadempel. Miturutipun bapak
moralipun para kawula ngamarta mandhapipun kawula ing Karang Pradisan ing Karang Kadempel menika sampun benten kawan rumiyin. Jalaran bapak anggenipun nyumurupi, bapak pun boten ngraosaken katentreman, bapak pun boten ngraosaken jenjem, pun boten ngraosaken ayem. Iya. Lah anggenipun bapak nyumurupi kawontenan kados menika, bapak kepengin dandani srana bangun moral. Nek bapak ngendika alih kula, Bagong, nggonku kepengin bangun miturute para kawula ing Karang Kadempel utamane kawula negara Ngamarta iki syarate abot. Ya kowe kudu nganggo dipendhem. Bapak mau ngono apa ora ya? Ayo dieling-eling kok gawe-gawe. Bapak ngendika kudu nganggo syarat srana ya kowe wujute kuwi pelem. Duh lali aku. Pelem apa ya? Apa ya? Pelemipun Pak Jati. Kita aja sembrana iki bocah kok ora ajar. Pelem pertangga jiwa kalian jambu air. Kita aja ngawu gawar ngawur jambu dipa nirmala. Jambu dipa nirmala menika mila wale-wale menapa Wulun? Soan kula menika badhe nyuwun wujudipun winih pelem pertangga jiwa kalian jambu napa dipa nirmala. Jambu dipa nirmala menika kula badhe kula aturaken dumateng Bapak Semar kinarya syarat srana anggenipun badhe bangun miturutipun para kawula sak negari Ngamarta Wulun. Caca mentap lir kinentap duka yayasinepe netra kocak ngonder andir. Mas Nomo sidam sekaring bawana. Ilahing sekaring bawana lang. Masuk sian mingjang jagat karana siran tondo sisaning bisana. Sore sirang ling pos tumaksir lestantun lamping budra jinan tur-tur. Katrul nuwat ngrading maradi sitong pemain sura kanan tudya tuyek jaman muru menadyan mengko mangket kapasing betutan lambang matumba marmo manggung panggung sang murwing kota segebyar dumadining mayang purwa terus gonge sum iki rasa geleme dhewe yo ora nyogoki tanggung sampeyan nyogoki wah. Aja ngamu gawar ngawur wis gak apa. Kita aja ngamu gawar ngawur Bagong. Lah pripun? Ning atase bapak kita ku mung derajating Panakawan teka mung kepengin bangun miturute kawula ing Karang Kadempel kok teka kudu nganggo syarat srana wujuding woh pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah ngendikane bapak kula kedah nyuwune kalih sampeyan. Monggo kula pun pinasran Purbawasesa. Tapi kula Bathara Guru ramaringake kula kan ngamuk teng kayangan. Sampeyan jeng pripun? Napa kelakon kula nguyuh sak nggon-nggon? Kayangan sing jare kondange wangi dadi persing kabeh. Milih sampeyan pundi? Milih maringke napa milih kula uyuhi? Kita aja ngawu gawar ngawur Bagong, sak temene ora saben titah bisa ngrasakake kangaran melem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak kita kuwi mung wujuding Panakawan teka ngawu gawar ngawur drangap-drangap nembung wujuding melem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Mula Bagong kita balya wae. Kita balya matur kelawan bapak kita Kakang Ismaya yen to panjenengan ulun babar pisan mboya maringake Bagong mboya maringake. Caca mentap lik nentap duka yayasinepe netra kocak ngender andir sung. Wah saedan ora jare kajengipun sengedan kula. Menawi ngaten panjenengan pun wis ora nganggep bapak niku sedulurmu. Kita malah tanpa tata krama. Gunane apa aku tata krama karo sampean? Gunane apa aku ngejane karo sampean? Ning atase kakangne dhewe duweni gegayuhan kepengin bangun moral
ora disengkuyung. Lah nek bendara-bendara kula sing susah mawon, Ndara Janaka susah, Sinuwun Puntadewa susah. Dewane ora dadak dikon do medhun ting clurut ning alam donya do pecisan. Ngedoke BLT. Apa kuwi? Bantuan lagi teko. Ngawu gawar ngawul. As. Pokoke mboten isa nek sampean mboten maringake kula sing ora trima. Njur gitu arep ngopo? Gandeng kula pun dipasahi Purbawasesa. Kula kedah ngamuk teng kayangan nek kula ora triparingi wujude plemer tangga jiwa. Pun ajeng pripun mawon kula manut pukulun meladala tampanono guntur geni guntur angin Bagong. Ya ngopo? Dijuki pelem malah dolanan long. Dewa, apa ini? Cap-cap kaki 10. Weladala Kakang Resikane Komputra. Rapi. Teko kula tampani guntur geni guntur angin mboten tumama. Cestri Sula kula aturi nampaken mati kita nampani Cestri Sula Bagong. Ayo ndi dijuki pelem malah nyunyuk-nyunyuk ke solder. We ora panas, we lemes. Apa wi? Weladala Kakang Rada mboten tumama. Pokoke sampeyan ora maringake kula yak teng pundi durunge sampeyan. Weladala pejah kula Kakang. Uyak sisan kowe yo perkara kula aja minggat legane atiku. Weladala edane Bagong. Mandeg. Malah sak geleme dhewe ora. Kepiye kae karane adi guru weladala. Bagong mandeg kita ora mandeg aja takon dosa lan kuyang lawan jeneng kita Bagong. Tayon Tati Yupeng
angin sumek swaraning kareng yuwan samirana ron mawur kulawan riris umrang gandaning puspita kareng yawaning putyanira sang dwicara mlengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang titian kala rudha Mas Patih Raja Dewa upatu-patu jebul mulata kanan kayiwangan dandang mangure krasa panas tak kirana wong sing uripke kompor utawa wong dadek geni jebul iki pancen ana titah pujangkara sing sowan ngabiyantara marang Resa Ulun Jaramaya dalah Ibu Dari samangke kula aturi andangu kemawon dhumateng titah menika iya aku ora pangling iki Begawan Durna iki Kumbayana ing saka 5 Durna padha raharja sak sowanmu sawise kita sowan marang kersaning pun Ibu Wanamit pasang keliman tabe Ibu Betari kinepenang ladune dumawahing tawang-tawang linepat nang tolak manuk anu-manu sewu-sewu kaluputan kula Ibu Betari krana kula sampun wantun ngabiyantara pangarsa paduka Kanjeng Ibu Betari Durga. Iya Kumbayana, iki sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya ulun tampa kita ngaturake bekti kelawan panjenengan ulun ora arep pangestu ulun tampanana. Inggih Ibu Betari. Dene apa kang dadi wigati kita lan apa kang dadi darunane kita sowan ngabiyantara ing setnan Gondolu Mayit. Asturipun kula menika namung nuruti dhumateng anak Prabu Duryudana ingkang sampun dangu mboten rumaos jenjem. Sartanipun mboten rumaos ayem menawi nyumurupi kadang-kadangipun anak-anak kula para Pandhawa. Tasih gesang wonten ing alam Madyapada Ibu Dari. Mila samenika anak Prabu Duryudana nyuwun syarat srana dhumateng kawula supados kula saged mejahi para Pandhawa. Kamangka sagedipun Pandhawa pejah menika menawi dipun ringkehaken langkung rumiyin. Iya, kita kok sasar susur. Kula menika nembe menggalih sinden. Dalah. Ora dalah we. Mila waleh-waleh menapa Ibu Betari, sowan kula menika nedya nyuwun tulung dhumateng panjenengan supados saged damel srana pejahipun para Pandhawa Ibu Betari. Kutha Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Margana Samirana lan Marayang titian kala rudha Mas Patih Raja Dewa Kuyaya Kumbayana penjalukmu tak turuti Bantoprat penjalukmu tak turuti malah kepasang nyudya katuju ing ngene para bangsaning jem berkasaan mara baju barat wis suwe ora nedha marang daginging bocah Sukerta mongko Pandhawa kuwi kelebune bocah Sukerta
Wis ora usah mikir ringa-ringa Kumbayana. Ulun dhewe lan para bangsaning Parajineman, bangsaning Baju Barat sing bakal budal menyang negara Ngamarta. Supaya getih para Pandhawa cecep kabeh karo bangsaning Baju Barat. Iki Ibu Betari matur sembah nuwun. Lajeng samrika badhe bidal dinten menapa ora sasuwe-suwe Jaramaya. Inggih wonten timbalan. Ketapno barisaning para Prajineman para Sim setan bergasane luwilu Banaspati engklek-engklek balongan tandak saka setran gondo lumayit supaya lumarap ana ing negara Ngamarta. Nggih Ibu Betari kula nyuwun pamit madal waselan Ibu Betari. Ketang padelo tira kang nembur eka siji watak manunggale rasa kagak rimang muni bangun ana peteng dudu wengi metenging entaka
nyadong dawuh marang Paduka. Gusti kula nyadong dawuh ingkang abdi. Ing Setrang Gondol Mas. Gusti kula nyadong dawuh marang Paduka ki. Paduka kami sakirim para putra-putra bangsaning prajurit, bangsaning Baju Barat. Paduka kami kula. Matur katur napa Gusti? Tah nek ulang honol apa piye ya. Mengok wae. Gusti nyadong dawuh, nyadong dawuh, nyadong dawuh. Inggih kula nyadong dawuh. Nyadong dawuh. Gusti apa kaya coba? Ada apa coba? Ada ka? Apa kita apa? Jadi kita baca. Begitu apa gitu apa? Hah? Nek nyomong apa? Nek nyomong lah omong. Coba saja. Apa kita baca apa? Ayo coba. Apa kita baca apa? Jadi apa? Coba kita. Coba kita. Coba kita baca. Apa nak omong nak omong. Nyak dia jenengan nyakne wae nak omong yo nyongkok ya nyakne mulut jenengan menyakne nak nyamu ayo coba aja wae nyomong kok nyong nah nggak nyomong kok ya nyomong ngak ane nyuwek wong iki nak ya iki nungok tinggo ngem ojo ming matun inungok entok nyuwang dingo nyaling bae iki ramu mulo nek menyong yai imut nyanyi dong ngamu lain menyon nggak matani ngendi aku mbak nyang dolo moyo kowe meneng ora sah guneman kowe ora iso omong bener wis ora sah cangkeman ya yang ya ya apa jadi gue ya aku lihat teman aku menjalan duduk nyanyi omat ngoyong iki mergo ketutup irungku iki lho nek irungku tak biak lho cetha omongan ngene nyuk menek nyanyi ngoyong ngene wela tara jodoh omongan dewi-dewi bocah para jineman mandating saka ibu Menari Durga aku dinawan supaya budalke kowe kabeh awi katosipun paniti tak pundi. Ayo budal menyang negara Ngamarta. Awi ngatosipun. Gandeng Begawan Durna njaluk pitulungan kepiye carane mateni Sarat Srana. Sarat Srana kepiye carane mateni Pandhawa. Mula gandeng awake dhewe suwe ora mangan daginging wong Sukerta. Gandeng Pandhawa kuwi bocah Sukerta aja. Ayo budal dina iki ora usah suwe-suwe. Budal menyang negara Amarta supaya galo Pandhawa sirna mergolayu ca. Sumangka anggra sesumbar mawalendra bumi konjing kumaludu guntur katuk nami tutur pangatur ingkang abdi kula nyuwun pamit. Ingkang abdi kula nyuwun pamit. Badhe bidhal metu kula menika sampun ngelih. Molang nyempune. Ngelih pengen nyakne. Pengen nyakne. Memang kok. Ora usah suwe-suwe mangkat to dine iki. Ingkang abdi nyuwun pamit. Gusti. Hoi. Aduh.
Ora dadi wis kayu ya. Lam-lamper jiwat boyo merat boyo ingsun boyo darat. Ayo sinden sapa sing ora seneng karo aku?